Siapa jenenge, Mas? Sumiatur. Sumiatur. Bojoku. Ndek, Ndek. Darane, Ndek. Ya Sumiatur kok. Iya lah, aku lah wong tuwa nyeluk nduk banter. Nggo kene. Ya, Nduk. Ya Allah. Ngene. Kan Ndek. Ya iki Mas Supali. Jeragan kuwi. Sing rukun masih bojomu gak tau mulai ya santai sabar. Engko masalah bayaran iki tak langsung tak kene awakmu. Sampeyan kaken, Pak. Kon gak perlu murang-muring ya ngene iki terus Bos, seneng guyong mbek aku. Oh, nemen aku nek guyone tak gawe julinan iki. Nek aku sumpek tak gawe julinan. Ya apa, Cak? Ya tak gawe julinan tak mesti terkadang tak gawe kertas. Kon tak pecat lho. Oh, mboten kok guyon mawon. Guyon. Engko nek nginep nduk kene gak sakit keken. Lah ngono sih Nduk. Kok tau keken kok. Siapa jenengmu, Mas? Asma kula Doris, Pak. Doris. Sumiatur Mas sapa? Lah nggih, Pak, jenenge iku Doris Sumiatur. Jangkepe niku Doris Sumiatur, ngoten lho Pak, ngene KTP niku. Ya jeneng gak masalah. Sumiatur kok. Gak geger-geger sing kok. Mboten, Pak. Kene iki terkenal keluarga rukun Mas ya. Pak D iki gak duwe bojo. Pirang tahun, Mbak? Terus Nggih sampun gangsal taun. oh 5 tahun. Kok kuntit 5 tahun? Bapak katanya, Bapak? 5 tahun. Lho lah nggih nek dijumlah ket mulai kenalan 10 tahun. Ket mulai sisiran iki lho Pak 10 tahun. Nggih. Ngono. Anakmu piro? Juga kula setunggal, Pak. Sing urip setunggal, Pak. Kon arek endi, Nduk? Kula Balong Bendo, Pak. Kedurus. Kelahiran Kedurus. Mulai nang Balong Bendo. Lah wong tuamu sik jangkep. Nggih tasih jangkep, Pak. Iku bongko mbok untal lah. Boten, Pak. Prasa kula mun mate keturun kok lho, Pak. Keturun kaya mate. Adet